iya to suwe ra ketemu Mas Tomo. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku ngerasa-rasa Gusti kula nyuwun ngapura. Matur suwun Mas Nardi. Apa Mas Bener Mas Fatur Rahman. Mas Hulu, adikmu wedok rene rambut teke piye? Sapa? Sapa Mas? Oh. Wong ayu sing tak tresnani. Iya iya. Barino wengi mung tak impi. Aku ora bisa lali. Mung diri bebujane ati. Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe ngerasa tresnaku. Rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu. Monggo Kang Mas. Sliramu sing tak tresno garwane Mas Jarwo. Aku wis kepacut tresno nanging ati kumbak gawe gelo. Hah? Layungno to Mas Man Uluk. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Atiku ngerasa-rasa Matur suwun Mas Min. Matur suwun katur. ngapura. Matur suwun Mas Nardi. Matur nuwun Mas Nardi juragane bego.